Karo kepara nyata. Nggih anakku cah bagus. Anakku wong sentosa, kowe tak elikke ya nggih. Iki dudu perkaramu. Upama ta kowe pengen dadi ratu, Yayi Prabu Ngastina mesti nglilakake yen negara iki bakal linenggahan dening anakku Ndrepsila Geni. Nanging elinga, yen to sapurnaning sira ngrasake dadi ratu nang negara Ngastina, tumuli negara bakal mbok pasrahke marang para Pandhawa. Iki ingkang dadi perkara. Merga Pandhawa lan Kurawa kuwi besok bakal nglakoni perang gedhe Bratayuda. Ya kuwi katandha bali ning negara Ngastina utawa Yayi Prabu yang bakal kuat ngukuhi negara Ngastina. Mula aja nerak pacak nerajang perbatang. Aja nerak marang kodrating Wang Mahanasa. Aja nerajang marang kodrating para Jawata. Kowe tak kandhani sing kanthi becik, sing kanthi apik, kowe mulya, kowe balya. Yen pancen wis anggere kepengin dadi ratu, ayo ngaranana cah bagus, ngaranana negara ngendi? Negara ngendi kang bakal mbok bedah? Awakmu ngawong nggih sago mbedah negara mau lan ndak pasrahke marang sira kulup anakku lanang Wisanggeni. Siwa. Aku ngerti yen Siwa kuwi senopati Ngastina. Mesti wae dikapak-kapakno Siwa ngawangga mesti mbelani marang Kanjeng Prabu Ngastina. Nadyan aku kuwi kepernah atmajaning Bapa Janaka. Mongko Bapa Janaka kuwi karo kowe tunggal wadah, tegese tunggal biyung. Ewadene banget-banget Siwa ngawangga nggone tansah ngestu padha marang dawuhing kok Kanjeng Prabu Ngastina. Tumuli mentala paring pangandikan kaya ngono karo Wisanggeni. Wa, taunana windanana aku ora bakal bali marang Ndrepsila Geni. Yen Siwa Ngastina durung tak bondo, tangane tak krincong sikile. Ora metu njaba aku mentala karo kowe. Kakang Antasena wis dadi Kang metu njaba ni aja kaya bocah cilik.